Luwih becik dadi wong elek, rumangsa dadi wong elek apa wong apik? Wong eleke ya nduk ya. Ning tetep belajar sinau dadi wong. Lah ngono to? Ngapunten. Biasane awake dhewe iki nek ngerti wong elek ngono kan geding to nduk. Aja gampang geding wong mergo sing mbok geding ana kalane bakal dadi wong sing Sampeyan ngerti uler apa gak? Uler gilani ya bro ya. Uler iku gilani nduk, wong nyawang gila kadang mateni. Sama halnya manusia ketika awake dhewe mendelok ketika kita melihat orang delok wong elek ana kalane awake dhewe gedeng, ana kalane awake dhewe nggih napa mboten? Ning aja mbok konokne nduk uler iku elek nduk. Uler iku kabeh wong gila. Leres napa mboten? Ning nek wis uler iki nggo tapa brata nduk. Halo? Uler ya? Nek wis uler iki tapa brata sampai mereka ngalami kesuwungan nol semedi poso topo mergo hidayah Allah mudhun suwe-suwe ular iki topo dadi nggih napa mboten? Nek wis ular iki topo dadi endhog akhire makro menjadi apik napa elek? Elek napa apik? Iki ada kalanya proses manusia untuk menjadi yang mulia, prosesnya menungso supaya dadi wong apik, ana kalane ngono. Sing biyen mbok lok-lokno nduk, sing biyen mbok paido, sing biyen mbok elek-elek, urusan Allah identik karo hidayah, betul ndak? Laras napa mboten? Urusan karo Allah iki urusan hidayah. Mereka dulunya wong elek, wong bejat, wong rusak, bajingan, preman, ahli maksiat. Memang hidayah turun mudun. Begitu hidayah turun, mereka semedi, mereka muhasabah, mereka introspeksi sampai menemukan jawaban saya harus bagaimana. Ngapunten, sing uler biyen gilani, uler elek, mergo hidayah Allah mudun. Mereka diam, mereka berdiam diri, tegese introspeksi, goleki eleke, goleki salahe, muhasabah dirinya sendiri. Pada akhirnya mereka menjadi endong, sampai pada akhirnya menjadi kupu-kupu. Nek wis dadi kupu-kupu, indah berterbangan ke sana kemari. Ono kalane wong kabeh kepencut pengen nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho ana kalane menungso ya ngono. Biyen bejat, biyen rusak, biyen bajingan. Tapi setelah mereka proses hidayah mudun, mereka muhasabah, akhirnya sadar, saiki gelem salat, gelem ngaji, gelem poso. Nggih napa mboten? Makanya itulah awake dhewe jangan pernah, Rasulullah pun demikian. Rasulullah tidak pernah menghinakan. Rasulullah orang tahu ngelokne sehina, sebejat, serusak apapun orang yang ada di sekeliling Rasulullah. Kanjeng Nabi orang tahu bales, Kanjeng Nabi tilokne orang tahu bales, Kanjeng Nabi dikepruki watu gak tahu bales, Kanjeng Nabi didoni orang tahu bales. Kenapa demikian? Mergo Kanjeng Nabi pirsa anane wong kuwi ngepruki aku, ngidoni aku, ngelek-ngelek aku, pancen wong kuwi durung nger. Inilah akhlak beliau. Mulane sampean luwih becik dilokne timbangane ngelok, luwih apik dinyek timbangane luwih apik digunem timbangane gunem. Ikhlaso ridho amalmu sing apik ayo dipertahankan. Nilai-nilai kebaikan ning awake dhewe ayo dipertahanno. Sampeyan salat berbuah amal. Nduk, amalmu wis akeh apa titik? Nduk.
Amalmu akeh apa saithik to, Jeng? Nek amal saithik berarti ayo nyelengi bendang. Nggih napa mboten? Sing iso nekakne amal kebaikan iku napa to, Gus? Sembarang lakonono wis. Salat nekakne amal kebagusan dilakoni, poso ndadekne amal kebaikan ayo dilakoni, tahajudmu dilakoni, zikir dilakoni, sedekah dilakoni, guyub rukun karo tangga dilakoni, akhirnya berbuah amale awake dhewe dadi amal sing apik, amale yo akeh yo apik. Ning amal akeh lan apik iki suwe-suwe iso sudo, suwe-suwe iso ilang, suwe-suwe iso rusak. Napa sing rusak amale menungso, napa sing iso nyudo amale menungso? Siji, halo al istighlal bi huyubil khalqi. Napa maknane, Gus? Amal akeh iso entek mergo awakmu rina wengi bingung ngumbar ngelek-ngelek wong, ngumbar aibe wong li. Rasulullah dawuh, barang siapa menutupi aib saudara muslim, kelak kita akan ditutupi aib kita di hadapan Allah Subhanahu. Amalmu iso rusak mergo kita terlalu sering membicarakan kejelekan orang, sampai lali karo eleke. Mulakno iki lho nduk, lerenono amalmu sak tumpuk undung, amalmu lir kadya gunung, amalmu iso entek, amal kebaikanmu nilainya hancur ilang mergo kangkean gunem eleke wong, sampai lali karo eleke dhewe. Gajah di pelupuk mata tidak tampak, semut di seberang lautan ketok melok. Nggih napa mboten? Eleke dhewe wis ora roh, sing dingerteni mung eleke wong, sing dielek-elek mung wong, sing digunem mung wong. Iki sendadekne enteke sudone amalmu sing wis mbok lakoni bertahun-tahun. Naudzubillahi min. Mulakno lerenono nek mung ngelek-ngelek, nek mung gunem, nek mung maido, iki ngrogoti nilai-nilai kebaikane awake dhewe. Apa nduk nomor 1? Ya Allah, apa nduk iki nduk? Bayo jajane kok komplit ngono ya Mbah ya. Bu, jenengan daleme pundi? Selampar ngriki mawon nggih. Nggih alhamdulillah. Cobi jenengan tingali mburi ini kalau Bu, tiangnya sekedhik napa kathah? Kuatah nggih. Tapi nek dijak omong-omongan sami gaplek istanten Bu. Nggih pun ngenten mawon. Api-api anaten ngaji tiang niki mawon nggih. Terus ngeten niki Bu, ceritane ngenten. Wis ora sang golek raiku kowe nduk. Halo. Kamu jangan bikin gua kesel dong. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing iso dadekne rusake amal, ilange amale dhewe mergo nomor 1 kakean gunem eleke to. Wis arep mbok terusne monggo. Salat mundina lek mbok lakoni, poso mbok lakoni, tahajud mbok lakoni, zikir mbok lakoni. Nek sik gunem maido nyacat ngelokne eleke tangga, ngamal apikmu dadi naudzubillahi min. Sing nomor 2 qaswatil qulub, sing iso dadekne ilange amal iku wong sing atos atine. Apa nduk? Wong atos atine. Nek wong wis atine atos, akhire wong iki mesti gampangan wonge budreg, emosi. Nggih napa mboten? Luweh wong iki duwe darah. Halo. Mergo napa? Sumbere penyakit ki sakjane manggone ning atine awake
Nek atimu sehat, lahirmu sehat. Nek atimu waras, jobomu ya waras. Nek atine loro, jobone ya melok. Nggih napa mboten? Lha niku lho kalau sudah qaswatil qulub atos atine dituturono ya mendal, diomongono ya mau diencepi. Mergo atine nek dawe Quran khatamallahu ala qulubihim, ati atos identik karo atine mati. Wong ki nek atine mati kongkon nglakoni ya angel, dituturono ya tiwas mendelik, diomongono tiwas ngece. Mergo atine wis halo ati atos kowe ora penak nduk, kaya dene lemah sing mbok tanduri telo pohong, sing mbok tanduri pari, jagung, kacang, kuwi nek atos kena ditanduri apa gak? Nek lemah atos kena ditanduri napa mboten? Berarti sing kena ditanduri lemah sing empuk apa sing atos? Mulakno atimu gawenen sing empuk, ati atos kon sabar ora iso, ati atos kon syukur gak iso, ati atos kon cedhek karo Allah kangelan, ati atos kon duweni sifat syukur rekoso, mergo atine atos. Nggih. Nggih. Ya. Nggih, nggih. Nggih. Ya. Ya Allah. Masyaallah. Par slampar. Ya Allah, diterusne ora nduk. Ati kene atos kon sabar kangelan nduk, isine mau budrek, isine mau emosi nduk. Nggih napa mboten? Ning nek lemah kuwi subur mbok tandurane sembarang ya iso tukul kok. Tanduri kacang ya subur, tanduri pohong ya subur, tanduri sembarang iso tukul. Nggih napa mboten? Mula nek wong kuwi atine empuk, atine subur ki tegese empuk nduk, sabar duwe, ikhlas iya, syukur iya, apik karo tangga iya, mergo atine sing darani qaswatil qulub, ati sing atos iku suwe ning suwe ya iso ngrusak grogote amal kebagusane awake. Naudzubillahi min dzalik. Muga-muga atine dulku slampar dadi ati sing subur. Mulakno ati sing atos paculana ya nduk. Atimu paculana, atimu siramana, atimu lepono nduk. Nek sawah kae atos dipaculi subur, dilepi ya subur. Nggih napa mboten? Lho jarane ngempukne ati ya napa Gus? Atimu ojo pedhot-pedhot, ojo suwung, ojo leren-leren gone nglanggeng ning dzikir nang Gusti. Engko suwe-suwe nek atimu nek empuk, atimu suwe-suwe nek ya subur. Mulane sering-sering jak dzikir, sering dijak ngaji Quran, sering diajak salat, urusan karo Allah libatno atimu. Nek wis ati ki mbok regen, ati mbok sirami, ati mbok paculi, insyaallah bakal subur. Sing nomor 3 sing dadekne gogrok rontok ke amal kebaikan. Sing nomor 3 diarani hubbud dunya, wong sing gandrung cinta nemen karo nduk. Wis iki ya biang kerok iki nduk. Nggih napa mboten? Iki biang menungso nek wis kadung edan donya, gandrung donya, rata-rata mesti lali karo Gusti, lali karo akhir, mergo kadung gandrung karo nduk, isuk sampai bengi ora kenal Gusti. Nggih napa mboten? Cinta dunia boleh, tapi dunia yang kau cintai suatu saat pasti kau tinggalkan. Gini apa betul? Sawah digarap, sapi direne, wedhus direne, oleh nek iso aja ngalekne dhewe karo Gusti, aja nglalekne urusane akhirat iki lho nduk sing penting. Cinta dunia rata-rata menjadikan kita lalai akan akhirat.
mulakno ngono ya ngono. Ngono ya ngono. Genek sing roh kene. Ngono ya ngono ning aja boleh kau cinta ning aja nemen. Pikiran nduk, sawah sing mbok paculi nduk, karo matimu dhisik endi nduk? Halo. Sadar ya nduk. Sawah sampai besok mbok paculi anak turunmu maculi, ning nyawamu nek wis teko ora bakal iso macul. Nggih napa mboten? Mulakno ngelingono, akhirat kalau dadekno remmu, akhirat dadikan remme kanggo apa nyuda gandrungmu karo urusane nduk. Sing darani fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Donya slamet, donya bejo, donya mulya pancen wis didhawuhne pangeran. Ning aja lali, akhirate dhewe omongi ya pengen hasanah, akhirat ya pengen mulya, akhirat ya pengen penak. Penake akhirat, mulyane akhirat nek awake dhewe wis urip cedhek karo Gusti. Saged ditampi? Nduk, Diajeng Slamparjo. Yen aku nyawang pasuryamu lir kadya kembang alum waya nyirami nduk. Apa wis padha ngantuk to ngger? Alhamdulillah wong semene mbane ora nek sing ngadeg nguyuh belas nduk. Ya Allah, Allahumma kuat ngempet ya ngger ya. Heeh. Diajeng nduk. Aku munggah jam 09.00 punjul 7 ya nduk. Iki sik jam pira to nduk? Jam 10. Iya. Kang, kono sik jam 10. Podo tiba esek tak genahne jam aku. Mbah, ngriki jam 10 kian. Oh iya podo nduk. Kene jam 10, kono ya jam 10. Berarti aku ngaji yahmene lagi mundak sak jam tok ya nduk ya. Gak apa-apa sing ngaji wong gendeng ra roh jam nduk ya. Dilosne nggih. Ya wis, sampean seneng sing dawa pondek to nduk? Sik ta wong Slamparjo senengane dawa pondek. Wah, nggane wong Slamparjo dawa-dawa nek senengane. Halo? Berarti iki engko sampai jam pira nduk? Ngejak sado boleh kon nduk. Ya Allah, iya. Gak apa-apa, sik jam 10 to nduk. Ya Diajeng Slamparjo. Sepurane yen aku wis ora ndirasa percaya karo awakmu ya nduk ya. Aku tak ndelok jamku dhewe Diajeng nggih. Ya muga-muga tetep jam 10 ngono ya. Ya Allah, gableki. Aku mau mengidak sayur ora wani. Mbak jamku Mas. Ya Allah. Muga-muga ya cik jam 10. Loh. Ya Allah. Oh iya. Bener nduk. Podo jam 10 siang. Tenang. Dilosne iki nggih. Dilosne nggih. Nek punjule meh 2 jam ya nduk tapi iki. Ya Allah. Iki terus berarti. Sing rusak amal mau nomor 1 apa jajal? Sering gunem wong. Seneng ngorek sing gunem eleke wong. Sing nomor 2 apa? Atine atau sing nomor 3 apa? Seneng gandrung cinta karo nduk. Nggih napa mboten? Wondene sing nomor 4 sing iso ngrusak amale dhewe. Halo. Wong sing kakean gedhekne angene. Duwe angen-angen oleh. Nggih. Nyadarono awakmu kuwi sapa, balungan gajah apa balungan wedhus? Halo. Sampeyan ki balungan pitik apa balungan wedhus? Ulul amal
terlalu panjang angan-anganmu. Lho iki lho terkadang menyiksa batinmu dhewe. Nek wis awake dhewe nyadari aku ki balungan wedhus, ora sanggayuh balungan gajah, Nduk. Nggih napa mboten? Awake dhewe nyambut gawe sawah mungkin mau 1 hektar, hasilnya ya oleh ya mau sawah mungkin 1 hektar. Lah kok hasilnya pengen sing kaya 3 hektar. Apa gak pedhot mengko suwe-suwe? Halo, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Intine jangan kau panjangkan angan-angane sampeyan, kakean kekarepan, wis ora usah. Nek duwe tuku, nek ora duwe aja ngendeng mikir. Akhirnya menghalalkan segala macam. Sakjane kowe kira nutut, Nduk. Nek mergo awakmu nyawang tanggamu iso tuku TV, iso tuku kulkas, iso ngedukne mobil. Akhirnya kowe dawa angan-anganmu, pengen akeh kekarepanmu, akhirnya kowe memaksakan diri, akhirnya kowe nang Bang Gadekne Serti. Nggih napa mboten? Akhirnya Gadekne Serti duwe tibake gawe tukumu, pengen nyaingi tong, terusno kowe Sri. Terus noti, alah pedhot. Wong urip aja ndawakne kekarepane angen-angene ben ayem matimu. Wis to iso mungkin numpak sepeda motor, ya wis syukurono alhamdulillah. Ora usah nyawang tanggamu sing numpak roda 4, Nduk. Nggih napa mboten? Bojomu balungan-balungan wedhus mbok tuntut kaya balungan gajah, peyok boyoke bojomu, Nduk. Nggih napa mboten? Wis to ngene lho, Nduk. Nek awakmu pengen ngilangi angen-angenmu, sampean urip aja nyawang dhuwur, jlungup jongor engko. Nggih napa mboten? Lah sing disawang pundi, Gus? Sawangan ngisormu. Sing disawang sapa, Mbah? Sak ngisore awake. Lah nyapa to Bu, awakmu iki kok bingung? Ya Allah, mbok sawangan ngisore dhewe seokeh kalau Bu. Paribasan arep dienggo mangan sesuk ae bingung, dienggo tuku bensin bingung, tinggo sekolah anak-anake bingung. Lah awake dhewe iki senajan ngene wis enek. Lah nyapa to awakmu ki pengen sing dhuwur kaya tanggamu kuwi aja. Sing mbok peksa ndineh. Bauku mok loro, bau kiwa karo bau tengen tok. Nggih napa mboten? Mulakno ayemno atimu dengan cara aja sampe ngrogoti mergo niki wau. Dadi wong urip akhire gampangan Halo, ojo gampangan meri. Oh, ojo gampangan meri karo sapa? Lah iya wis ora usah mbok ireni. Nggih napa mboten? Sawahe padha-padha 1 hektare, Nduk, ning ngasile durung mesti nek po. Nggih napa mboten? Dagangane sing didhep padha, Nduk, ning durung mesti nek padha hasil. Wis ta wong urip gedhekno syukurmu, aja gedhekne sambatmu. Saya banter sambatmu, saya sempit rezekimu. Saya gede sambatmu, saya cilik atimu. Saya gede sambatmu, saya sumpek uripmu. Mulakno kabeh ayo disyukuri alhamdulillah. Allah ngerti ukurane awake dhewe. Njaluk akeh ning aja njaluk rezeki, Nduk. Jaluk ana tambahane. Rezeki kowe salat gak salat Allah wis nyukupi kok. Nggih napa mboten? Sing dijaluk tambahing ya Allah Gusti, kula nyuwun tambahing rezeki ya Allah, rezeki ingkang barokah kathah malimpah kagem ngibadah.
Ojo njaluk rezeki sampean kuwi lho, urip lho sandang panganmu wis dicepaki karo Gusti Allah. Senajan to kudu gawe polah, gawe obah ya nek sing nguli, ning hakikate kabeh kae wis dicepaki karo Gusti. Mulakno gedhekno syukurmu sampai lali sambatmu. Iso apa ora, Mbah? Halo? Gedhekno syukurmu sampai lali. Ulangi neh. Gedhekno syukurmu sampai lali. Berarti wong urip ora oleh isine kongkon syukur alhamdulillah. Engko nek ayem atimu nduk, saya kowe gak trimo karo peparinge Allah. Alah tiwas metengi dalan rezekimu. Nggih napa mboten? Nek pira-pira mbok syukuri lumintu mbah dalane tekan ndi lho Gusti Allah. Ada kalanya rezeki yang tidak kau sangka-sangka sebelumnya teko nduk. Mergo apa? Nggonmu nglanggeng nih syukur gedekne rasa syukur. Mari ya nduk. Halo? Paham nggih? Alhamdulillah diajeng wis 2 jam nduk. Heeh, ora krasa ya nduk ya. Aku sing meh dobol nduk wis nduk. Ya Allah, penak sing ngrungokne nduk ya. Heeh, suwe ketokane kok mo deluk mergo atimu seneng nduk. Lah nek sampean gak seneng masuk sedih lu ya kenapa ngaji ra barbar nggih napa mboten? Mergo napa sampean ora seneng. Lah nek seneng masa 2 jam setengah ya tetep sedih. Pada 2 jam setengah lho nduk. Nggih napa mboten? Berarti nek urusan karo Gusti Allah ayo atine digawe sing salat sing ngaji sing zikir sing nek wis dasarmu seneng ora krasa nglakoni. Lan sampean karo Gusti Allah wis ora seneng mulakno suwe. Salat diluke suwi mergo wis ora seneng. Ngaji ra seneng, salat ora seneng, zikir ora seneng, sedekah ora seneng. Nek wis kowe ora duwe rasa seneng karo Gusti Allah, njur terus piye? Akhire mbok lakoni ya ora. Mulane belajar nandur katresnan ya nang Kanjeng Nabi ya nenggane Gusti Allah. Bakune apa? Sing gawe ayem tentreme uripe dhewe iki muk pangeran, sing nukulne parimu Allah, sing nukulne suketmu Allah, sing nukul telo jagung kae Allah kabeh. Allah kurang apa to ngawake dhewe iki sakjane. Sing kebacut ki pancen awake mergo kakean angen, kakean kekarepan ya kuwi lho sing dadekne isine mok kurang tok. Nggih napa mboten? Wong urip kok isine mok kurang tok. Kapan cukupe nek gatekne angen-angenmu sing kaya ngono? Nggih napa mboten? Ranggehen sing giyo mbok ranggeh. Aja ora giyo kowe meksa-meksane. Jenenge meksa kuwi barang elek nduk, nggih napa mboten? Ya Allah, syukurana ya Jang. La ing sakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Nek kowe syukur bakal dicukupi pangeran, nek kowe kufur gak gelem mensyukuri bakal kekurangan tok. Akhire uripe gragas mergo ora tau wis pilihan sing di terserah. Halo. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis ayo awake dhewe patang perkara mau diling-iling tenan ya. Sing iso ngrusak amale awake. Sing nomor 5 nduk terakhir apa? Sing iso nyuda amal kebagusane dhewe mergo menungso wis ora duwe rasa wis ora duwe rasa isin. Banter ngepot kowe iku. Halo. Ora duwe rasa ya Allah, isin mugi rata-rata mu urusane karo menungso, omah elek isin,
motor elek isin, gak iso tuku ngene isin, kerudunge elek isin, nggih napa mboten? Kelambine elek isin, ya apa gak? Ning sampean ora tau isin karo Gusti, ora tau isin karo Kanjeng, ngono iki bener apa salah jajal? Mbok ya isina to nduk karo Gusti Allah. Aja mau isine urusan donya tok. Nyapa to Bu, gak budal ngaji, alah kerudunge mbokmu wis elek le isin aku disawang. Nyapa to ora budal ngaji, kelambine mbokmu wis elek, aku isin disawang tangga. Nyapa to Bu, ora budal sepeda motor elek isin. Lho isin urusan donya. Mbok yo belajar isina urusan karo Gusti. Lha saiki ora salat ora duwe isin. Ora gelem ngaji ya ora duwe isin. Ora zikir ora duwe isin. Mbok ya sekali-kali punya rasa malu ketika kita meninggalkan semua dawuh-dawuh Gusti. Jangan malumu hanya urusan donya tok. Malulah kepada urusan ning Gusti Allah. Nek urusan menungso ngake menungso wis ora duwe isin kok nduk. Mulane jumbuh lir kadya dawuh Mbah Sri Aji Jayabaya, wong wadon bakal apa ilang kaprawi. Halo, wis ora duwe rasa isin wis ora enek nduk, jajal berbuat maksiat sak nggon-nggon, nggih napa mboten? Berbuat dosa salah sak nggon, wis ora duwe rasa isin blas, padahal iki iso nyuda amale dhewe. Halo. Hei, enek piro? Enek piro? Nomor 1 apa? Mbuh. Nomor 2 apa? Lali. Nomor 3 duka. Halo. Halo. Wis, ayo bola-bola hai numpuk. Ayo mendem. Ngombe bir apa bro? Bir bintang wis enek. Ayo mendem ngombe bir. Iki nek sing ngomong gendeng tanggung jawab. Halo, bir iku mendem urusane ndo nggih napa mboten? Saiki ayo belajar mendem karo Gusti. Aja iso mendem urusan donya, mendem karo Gusti Allah lho, sampai ora kelingan apa-apa. Mulakno ayo ngombe bir. Apa Gus? 1, awake dhewe urip ki sing digolek mok barokah. Nggih napa mboten? Donyane akeh nek gak barokah apa artine? Nggih napa mboten? Duweke akeh nek gak barokah apa urip sing digolek mok barokahe. Ulama duwe barokah suwanono, kiai sing duwe barokah suwanono, wong tuamu suwanono, njaluk barokah, baku nek uripe dhewe ben kebak nggih napa mboten? Barokah bakal iso, barokah bakal nyandeng, barokah bakal iso kita peroleh dan kita miliki. Nek awakmu golek barokah, mencari barokah, ayo barokah kita cari dengan apa sing silaturahmi gane ulama kiai sing istiqomah. Kowe duwe masalah sowan Mbah Yai, duwe masalah istiqomah sowan gane para ulama. Napa? Mergo ulama kiai sing gawa obor pepadangi urip, ati sumpek budrek ben barokah. Ayo sowan gane Mbah Yai, sowan gane wong tuane, sowan gane wong-wong sing duwe napa? Urusan barokah. Ning kudu dilakoni sarana sing ya istiqomah salate, istiqomah zikire, istiqomah ngajine, istiqomah sholawatane, istiqomah manakiban tibaane, dilakoni istiqomah ben oleh barokah. Kurang apa? Wong urip sing digolek mok ridhone Gusti. Wong urip sing diklaim rahmat lan ridhone Gusti. Apa artine nek Allah gak ridho nduk? Nggih napa mboten? Ngelingono Allah kang ora wujud anane Allah Subhanahu wa taala. Ning pangeran sing wujud
ya anane wong tuwa. Mulakno njaluk ridhone wong tuamu Allah bakal ridho. Nek wong tuwa gak ridho Allah ya gak ridho. Lho iki urip sing digoleki mok ridho, rahmat ridhone Gusti Allah. Ngombe bir baro rahmat lan ridhone Gusti. Nek wis kowe iso nglakoni kanthi istiqomah lan sampurna, lagek jenderal kuwi bintange manggone nang pun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Bintang. Wis nek jenderal iki mesti gawe bintange piro? Bintang 9. Nah, datul. Nggih napa mboten? Lho ngono lho Nduk, ya Nduk ya. Ayo golek barokah urip iki digoleki, istiqomah nggon ibadah dilakoni. Nek Allah ridho karo ibadah dhewe lak ya penak urip iki. Nggih napa mboten? Kabeh wis padha ndomblong kesel ketokane nggih. Halo? Wis apa durung? Jabang bayi. Sik kurang. Oke, los